cepat rapi toh. Aku duwe solusi ini. Wadidaw, ceret ajaib iki. Nek tak gosok koyo ning tipi-tipi kae ayo aja jelah. Ku beri satu permintaan. Wah, aku main siji, mbok loro. Loro bamu. Weh. Lah piye? Atelu wae, Pak. Lah masalahku ki oke. Eh, ceret eh. Tak kopi, nek jare ora Gusti Allah, ora aku, dong ra kancamu. Salat wis adzan. Kok gak lahiran dong ra.